ye. Ha ha ha. Pintare. Git, tak tinggal sik ya, mak arep ngasak brambang. Iya. Aja blayon ning jaba lho ya, akeh kendaraan. Hah? Iya. Mobil-mobilane ning ngisor bipet kae lho, Le. Kok gak dolanan mobil-mobilan? Aku gak yo. Walah, sik tak jipokno. Aku suka. Nyah. Iya. Ye. Ya wes, Le. Mak budal sik ya. Mama. Napa, Le? Mama lo gak es krim sing dawa-dawa kuwi lho. Kaya ndek bengi, Ma. Es krime dawa-dawa. Waduh, kingko nek aku muni roh lak njaluk jatah kingko. Mama, Gak yo.